Tekno sira kabeh rikala jamane api sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji wilujeng santen Mbah Lurah. Yo jaranan yo selawatan Tekno sira kabeh rikala jamane api sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji tekno sira kabeh rikala jamane api sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji karane insan wong mukmin senenge ngaji sing keri cokot bayar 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 Wong